Sama bini ayam matian bersolawat sampai akhir masa mengharap ridha ilahi. Solawat sampai mati mengharap syafaat Nabi. Solawat sampai mati, solawat sampai mati. Majelis umat hidayah, semoga istiqomah dan jaya selalu. Majelis umat hidayah, semoga istiqomah dan jaya selalu. Doai turku menahan jiwa karena engkau. Awek ku wes lison. Aku dua kelas kan. Golek mobil yuk. Nanti. Kalau nangkringan, ayo Oh iya deh, ayo. Ayo. Tuh. Mas, pesen es mas. Es isi. Monggo isi dek es. Lho iki ngomong-ngomong kok do pecinan iki do kondi dek awakmu. Mau lo mas saking selawatan. Iki lho Mas sing nganu. Sing Kapolres Jepara selawat. Oh, majelis biaya itu tuh dek sing Habibie gua nang iku. Nope. Loh, ada kok ngomong anaknya Mbak Mimin sih deh. Oh iya, masuk kae. Mau aku denger ngomong esek wae sih. Coba ta. Mau lo sono majelis mau lo. Ero aku. Kowe kondi nang yamene nek urung mulai-mulai. Bar kok selawatan mau lho Kang. Selawatan untuk apa ta? Yo golek syafaate Kanjeng Nabi ya Kang karo ngalap dekaya Habibie. Selawatan tak marus sugahe kok ah. Mending gawe ngeslot wae. Lah kowe ngeslot untuk apa Kang? Ngomong ae. Tak telepon iki makamu teh. Tenang le, santai le, tenang le, semangat le. Siapa ya bengi-bengi kok nelpon? Halo, Halo Yu, ono apa kabar? iku lho anakmu yamene urung mulai-mulai. Hayo tengah wengi kok durung mulai. Ning ndi? Tak share lo Yu Mimin. Ya wis, tak OTW. Kowe ku lho nang berkondi yo nang. Nah. Bar kok selawatan mau lho Mami. Ya wis ayo mulai. Wis bengi riwayat arak ta. Ayo mau. Ayo bernaku. Nggih, Ding. Terus, Dik. Heeh. Terus saya melu ora? Ada. Wis kan kok ditinggal iki. Sik sing kancamu sing jenenge Pararo mau ning ndi? Lho kecer paling arek mau Kecer ning ndi ta? angkringan. Kok paling mulih dhewe nganu nggone. Ki kok endi ta Mi? Jam semene kok
Iki lho Pip, pada juga anakmu berpayapan bengi-bengi nih sholawatan. Kowe iku kon ditanahi jam piro iki? Iso ngene rak mulai-mulai diomongi bolak-balik kandangan wanget. Oh, anggawe gendera sing budi lho. Sendi ta? Sing iki lho. Nah, sing iki lho. Iku ketak ya, Pip. Agane ngono kira-kira larang enggak? Gampang sih durunake. Engko tak ngomong ring wong tuaku. Iki sing wingi jare mati anu iki, gantung diri gara-gara di apa iki dipedat yange ya Gustinan. Waalaikumsalam. Pakai mulai Zul. Ngene iki. Iya. Mun apa kan ndamel gendera sing budi. Aku kira duit duit ya Zul. Piye iki? Jelas sih, dari papimu. Oh, iya pun. Sini. Malam. Iki mulai nang. Bisa nonton nih. Piye piye apa? Kan di damel gendera. Bener apa gendera apa? Gendera sing budi niku majes-majes. Weh rasane koreko iki gendera sing duwe. Tamu iki sing duwe kok piye? Jaluk sing reko-reko wis rasane koreko. Wis kono. Reko-reko ae. Dosa-dosa kedua orang tua aku ya Allah. Ibi. Nah, nopo? Masamu saiki anakmu iki sregep ngaji. Mosok ah. Iya. Kabeh kang ngaji cah iku. Alhamdulillah Pi. Tapi sampe tolak. Yo. Anakmu saiki iso nunggu awak dhewe. Alhamdulillah ngono. Kone kekarepane anakmu turut ana Pi. Aku ngerti dhewe sih, duit awak dhewe iki lagi yo garek sing iso bantal. Lah piye sih Pi? Malah selap ndek makan selawatan. Kok iso sregep ngaji, iso nunggu kene. Kok turut ana Pi, ra apa-apa, ikhlas aku. Wis ngono wis iso agar bakal duit sing bantal lagi iki. Iya Pi. Wis yo, Ya, tak ngegim neh. nggih. Terus terus. Pi. Eh? Ditimbali mami. Ah ya. Aduh. Ajaran karek besok. Iki urung ana, urung dikai papi. Iki parara reti yo ngamuk. Kita nami duit 3 sabu, garek tok duit awak dhewe. Terus piye menasi? Piye? Muga iso dadi berkah keluargane kene. Amin yo sing ngono iki kok enak bocah yo. Ya. Wis tak putus sik. Iku
ngelamun wae. Oh, ini. Besok. Sakit banget. Ngopo ngelamun wae. Kilo solar ngelamun wae. Lagu puwi tok iki. Aku apa ta? Lu kan sik ta. Selamat. Gini repo enak. Ayo rek kene. Aku pengen lagi kabut lagi iku. Malah lagi viral-viral e. Kenapa tak son? Tek ngelamun wae. Ayo pitaro. Wong urung dikei papi niki. Tek jipuk. Pinggirane piye ini? Piye ta Sol? Aku sing nggo duit kok. Kilo dite. Tapi ya wong aku urung dikei papi iku. Ukurane bendera ngene piro sih? Kayak 5 meter piye? Lho, kowe ro. Gede. Lebih durane sampai lebih gede. Gede. Lho nang pancen sih dong bendera iki. Nggih, Pak Sias. Yo nek sida iki. Nah. Oh, alhamdulillah. Au get-geti wong tuwa. Saju sipil. Sik, sik. Piye saju piye? Oh, posip. Sempit ki lho. Duh, pi, duitnya wis nak no. Ampun iku lompong sampun wis ditego anake ya lho. Kanggo ade sing apik ya. Nang Nggih, nang Samsul. Nggih. Wes sekolah sing sregep, ngaji sing sregep. Nggih. Lho Sul, acara niku kapan ta Sul? Kok kowe iki gendera sik Bus, offset ki lho. Apa sih pi? Offset. Tanggal 26 Februari nih, Senin malam Selasa. Lah Sul, iku acarane ning ndi Sul? Ten Masjid Al Makmur, Sinanggul. Oh. Lah, emangnya majelisnya sing ndi ta Sul? Sini ku lho Mak sing Majelis Bin Yaya. Sing ndi Jalo? Tanti ta. Lah kok sik gua nang gua Pi. Hah? Ganteng kan aku. Oh, kok ta? Lho gene kegelem aku. Tapi ya terpaksa Wes dadi Samsul. Ayo, terpaksa ya Pi. Nah, niku TikTok Pi. Caranya follow iki di pencet. Nah, niki IG-ne Pi mi. Carane follow iku pencet ikuti. Nah, niki akune YouTube Majelis Bin Yaya ini. Carane subscribe niki. Nah, aku jadi di subscribe. Apa? Terus Subret. subscribe. Terus tombol lonceng dipencet. Nah, lalu semua. Nah, Tapi aku koyo pengen teko majelis iki Pi. Kapan? Sesuk. Yo wes gas. Yo gas ah karo nyawang Habibe sing gua. Meneh ta. Lah piye? Gandeng aku. Dek, Ora seribut. wis ora apa-apa sih Pi. Wis Pi, wis bengi aku kudu turu bubuk yuk. Ayo. Ayo. Gandeng ta. Kilo napreng. ya. Ayo gendera ngobengi. Oke. Wah, mugi-mugi kesalku dadi berkah ya, wah. Mugi-mugi berkah
bisa ngontokke atine cah kae kudu ngireng kae. Kok untuk prank angel mengkene. Untuk atine wong kae. Mbak, kudu ngireng, madhep pemainnya ya, Samkon dino. Enggak, Deng. Ayo, mangkat, Sur. Ya, bos ya. Ini nanti. Kita nih mana di PP bos ya. Yo ayo Mi, dah. Kok terus gendeng bocah-bocah? Sik api tak tonton sik ben ayu. Oga ngisini kue. Kalau kayak gua terus sih dengan apa yang ini? Nah, foto. Ayo dong makan. Ayo, Yes.